Ya, Ma. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, ini hujan terus ya. Yo, marah yo konco. Podo. Hujan. Hujan terus iki kene. Yo. Sinyalnya angel. Gak tak Sinyalnya angel por. rasa pikir. Ya. Ma. Aduh. Weh, Ya apa? aku maem karo goreng apa nganget lawu ini. Ora masak cuma keluar wong dodol. Dodol cabe. Wah, asik. Sinyalnya angel. Rasa pikir sama sinyal. Lu. Pokoknya pengen Sinyalnya ngebel. angel. Yo, pokoknya pengen ngebel. Wae. Yo. Ya. Saiki sinyal angel arep udan meneh iki mending terang tapi mendung apa kang dedet ra ambruk awet udan meneh. Yo. Ini yo konco. Mangan karo tempe. Yo. Aku ngolak mung gawe kolak. Wah, telo. Telo buung. Betul buringmu mah mertego. Wah, enak gitu. Iya, kayak mana? Apa? Enak anget-anget. Yo. Berarti ngono apa dhewe udan? Yo, kan udah terus dino. Podo, nggonku kayak wingi lho. Yo. Aku ndelok jam iki paling aku kerja ngono aku. Yo. Tapi nek ning makan tak enak. Ini Mau mau mah iki. sing dhuwur kok paru. Ning mburi omah. Yo. Ning warung ora ono sinyal. Oh. Karo topo. Iki aku dhewean. Bisa bubuk. Iya. Sehat. Sama. Sama. Belum ngebel. Heeh. Sinyal iki angel, mas telepon ki sinyale angel banget. Rasa pikir. Angel. Pokoknya bersyukur wae. Di ngebel. Iya. Karo sering nyata. Iya. Makasih ya, Ma. Ngebel. Iya. Kok ngebel meneh ora? Monggo Mama ngebel meneh ora? Iya engko ndelok to nek ana sinyal. Gampang ya. Ya. Nek udan ki angel, Yo. Yo. Assalamualaikum, Mama. Yo, waalaikumsalam. Aku sayang Mama. Aku kangen banget. Iya. Sayang. Iya. Assalamualaikum. Salam.